Woi. Nyawa celak telur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wa bila haula wa quwwata illa billahi al azim. Dumateng para alim ulama, para kiai ingkang tansah kawula mulyakaken, para sesepuh, mini sepuh, aji sepuh, utaminipun Dusun Dawung Pagerwojo ingkang kinabekten, ugi dumateng para pangabating praja satriyaning nagari ingkang tuhu sinudarsono ingkang kula hormati, utaminipun saking pejabat pemerintah Desa Pagerwojo, Bapak Kepala Desa Pagerwojo iniko Bapak Ujiati, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Dawung Bapak Hajar Andika ingkang nembe kemawon paring sambutan minangka Kepala Dusun Dawung ingkang kula hormati, khususipun dumateng inggih menika kelompok seni utawi kru seni kesenian jaranan Satrio Turangga Mulya saking Bajang Talun ingkang sampun hadir di tengah-tengah kita, ingkang kita hormati ugi para bapak telah para ibu utami pun warga Dawung Pagerwojo, ugi sedaya pengunjung saking luar Pagerwojo ingkang sami-sami kula hormati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Minangka awali ngatur semoga sarengan uji syukur wonten ngasih dalam zat ingkang agung menika Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin, kanthi limpah rahmat nikmat sahibahipun wonten kadang menika kita sami saged hadir menghadiri wontenipun pagelaran seni utamipun menika kesenian jaranan saking Satrio Turangga Mulya menika saking Bajang Talun kanthi menika paring lelipun pateng kula lan panjenengan sedaya ugi menika minangka pahormatan wontenipun peringatan menika tunggal ingkang dipun pasang wonten ing Dusun Dawung punika. Pramila kaliyan sedaya kula espestu ugi dadosaken menika kesaenan lapang kula lan panjenengan sedaya wonten ing menika alam bebrayan punika. Amin ya rabbal alamin. Rahmat salam semoga tetap tercurah dumateng beliau junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi lumayan pateng para ahli keluarga lan para sahabat pun sedaya ingkang mulya-mulya. Monggo kita sedaya selaku mati pun espresso derek dateng tindak lampahipun mugi kita sedaya kagolongan dados madipun mugi pinaringan syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, tengah para ibu, warga, ugi hadirin wal hadir rahimakumullah. Saderengipun kawula nyunaking pangsami dumateng panjenengan sedaya kula kemawon jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami atas nama panitia. Keranten temanipun menika sejarah wali nggih. Dados ing dalem menika perlu kawula paring mukadimah ateges cangkemipun secara religi bahasanipun. Pramila ing dalem menika kawula minangka atas nama segenap panitia tentunipun menyampaikan hal-hal ingkang siap dalu tentunipun dipun sampaikan tujuanipun boni sanes samangke saged sami apal wontenipun mobil ingkang dalu menika rasa dereng-dereng menika kisah lampahipun menika tumbal yang juga ingkang dipun tepataken wonten menika panggenan tentunipun dadosaken wawasan kemantepan kula lan panjenengan sedaya sakmangke saengga kita sedaya saged menghargai utaminipun merasa syukur
keranten sedaya perjuanganipun sampun dipun salam mriki dados tundhanipun dimesaken nuwuhaken ketentremaiman khusus wonten Dusun Dawung lumebet dumateng Desa Pagerwojo pada umumipun. Pramila ngriki supados mboten terpenggal-penggal kisahipun kula awali menika sejarah saking menika Mbah Hyang Jogo. Ingkang awan menika mengutip sejarah tumbal Hyang Jogo di Dusun Dawung Desa Pagerwojo, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar. Sejarah awal Kiai Zakaria II atau ingkang dipun sebut kalian menika Hyang Jogo, tokoh spiritual dan luhur Desa Jogo, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar. Ingkang tentunipun kita sedaya sampun merapi posisi lenggahipun tempat menika wonten sakingipun kita Kesamben. Beliau diakini sebagai Panglima Perang Diponegoro sekaligus keturunan menika saking Kartosuro. Kiai Zakaria II memiliki nama asli menika Raden Mas Suryo Kusumo. Beliau adalah cicit dari susuhan Pakubuwono pertama dan putra dari ulama besar Keraton Kartosuro. Leningan silsilahipun tentunipun beliau tapi panjenengan termasuk putra saking ulama besar pramila kula wastani nggih menika wali pramila sedaya punika SDS wonten jalur ingkang mulya wontenipun. Sebelum menetap ing Kesamben, Hyang Jogo dikenal sebagai salah satu panglima andalan Pangeran Diponegoro. Setelah kekalahan pasukan Diponegoro, beliau melarikan diri ke arah timur, membuka padepokan dan mengasingkan diri di tengah hutan lereng Gunung Kawi yang kini menjadi wilayah Desa Jogo. Dari nama desa inilah sebutan Hyang Jogo berasal. Para ibu, para sedaya kang hormati ingkang sajeng, Hyang Jogo dikenal luas sebagai sosok yang menyembuhkan wabah kolera utawi penyakit ingkang terkenal wekdal kala semanten pagebluk ingkang melanda Jawa Timur kala itu. Ini terjadi di masa sebelum tahun 1870. Karena sejak tanggal 22 Januari 1871 sesuai catatan sejarah beliau pindah ke Gunung Kawi hingga akhir hayatnya atau wafat. Dari kisah sejarah tersebut, Dusun Dawung secara khusus tidak bisa lepas dari jasa-jasa perjuangan Mbah Kiai Zakaria II atau Hyang Jogo. Karena di sana membentengi wilayah Pagerwojo dari akses penjajah Belanda agar tidak melintas atau merangsek ke arah selatan, tentunya supaya tidak masuk ke Pagerwojo, juga memagari atau melindungi dari hewan-hewan ternak para warga dari cengkraman atau hewan binatang buas atau harimau, bisa dikatakan seperti itu. Dengan perhitungan dan harapan yang sangat besar demi Pagerwojo, Bapak Ibu sedaya, Mbah Hyang Jogo secara spiritual menempatkan beberapa penangkal gaib, bahasanya dan yang kita ya diarani tumbal kalau walu. Tapi tumbal niku ketika dipun telusuri nggih boten berupa sesuatu, ananging nggih pilih keranten para wali marangaken tumbal niku tentunipun nggih doa-doa ingkang tentunipun memuju dhateng ngarsanipun Allah SWT, yang bertujuan agar senantiasa mendapatkan perlindungan dari Allah SWT sehingga wilayah Desa Pagerwojo aman damai semua warganya. Secara penempatan penangkal gaib atau tumbal, penempatan penangkal gaib melibatkan 3 abdi beliau, bisa dikatakan 3 serangkai yang tentunya di antara 3 ini berkaitan erat. Yang pertama yaitu beliau panjenenganipun Mbah Reso Ijoyo. Niki kadang Hyang Dawung boten ngertos kahanan menika. Ingkang dipun amanahi nggih menika wonten wilayah Dukuh Sumber Kendi. Posisine ing mriki bae enten 1 kilo bae wonten menika. Pramila kanthi kauntan ingkang mekaten kala wau menika tempat menika wontenipun sumber utawi kucur ingkang tenipun toyanipun dipun alap nggih menika sak Dukuh Sumber Kendi wekdal semanten ugi ngatos sak menika. Ingkang kalih menika bagian tengah. Bagian tengah wonten ing sak kananipun panggung menika utawi ngandhap ingkang tentunipun menika dipun asta ing panjenenganipun Mbah Hasan Abdullah. Nggih menika ingkang gadah panggena utanah
Mardika menika. Ingkang wilayah menika tentunipun mencakup dusun Dawung secara keseluruhan. Dados kanthi wontenipun bahasan Abdullah ingkang tentunipun diparing amanah masang utawi nggih menika muri-muri pangganan menika keranten menika tempat ingkang paling mulya wontenipun pramila sedaya kala tujuanipun boten sanes kanthi nggih menika pengamanan wontenipun dusun Dawung ugi Desa Pagerwaja secara umum. Ingkang ketiga menika bagian paling ilen utawi barat menika ternyata dipun percadosaken dumateng piantun putri ingkang kawasanan menika Mbah Marsipah. Enten sing marang mastane marang Mas Ripah, tapi ternyata ingkang kula telusuri menika Mbah Marsipah. Diamani wilayah Dukuh Dawan di lereng Gunung Selotupuk, posisinipun wonten sebelah kilenipun nggih menika Gunung Selotupuk menika. Para bapak, telah para ibu, para awuh sedaya ingkang kula hormati mangsa lajeng nggih menika dari ketiga tempat tersebut yang sering dikunjungi Mbah Hyang juga adalah bagian tengah menika Bapak Ibu, ugi bagian timur. Sedaya tahu damel singgah minangka perjalanan saking Jogja datang Gunung Kawi, ugi sebalikpun ketika melepas lelah utawi istirahat, ugi nindakaken setunggalipun perintahipun Gusti Allah arupi salat 5 waktu. Ingkang tujuan diangkat ke sejarah tumbal menika Bapak Ibu sedaya saking desa dusun Dawung, Desa Pagerwaja ingkang auspisan di menika untuk mengenang para tokoh sejarah yang telah berjasa besar terhadap bangsa dan negara kita, terkhusus di wilayah Pagerwaja dan sekitar. Yang kedua, dengan melestarikan, menguri-nguri warisan luhur bahwa tempat-tempat tersebut telah menjadi petilasan seorang wali yang asar atau peninggalannya hanya membawa kemanfaatan dan keberkahan bagi masyarakat seluruhnya. Dan yang ketiga ada berupaya meluruskan pemahaman yang selama ini simpang siur dengan karakter klinik atau sirik di masyarakat. Tentunya hal itu tidak sesuai karena yang menempatkan adalah para wali. Dan yang keempat adalah mengajak seluruh warga dusun Dawung khususnya dan Desa Pagerwaja pada umumnya bahwa sudah sepatutnya kita merasa bangga dan bersyukur kehadiran Yang Maha Esa atas limpahan rahmat dan imannya hingga saat ini dan masa mendatang, sehingga dusun Dawung Desa Pagerwaja menjadi desa yang gemah ripah loh jinawi biuk rukun ayam tentung Kerto Raharjo, amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir yaitu dengan menghaturkan ribuan terima kasih kepada beliau-beliau tokoh sejarah dusun Dawung Desa Pagerwaja dengan berharap dan mengadakan ritual doa bersama yang diadakan kepada beliau. Tentunya setiap tahun diadakan kiriman doa dumateng panjenenganipun dengan harapan semoga ditempatkan pada tempat yang layak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, ibu hadirin yang kula hormati, bilih mekaten minangka sejarah ingkang tentunipun